Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon lir pincanging risang mawe gandrung sabaran katuluwu kirmo yak mayik saking jas bali Sekarang bukan bermenungsa. Udan deres pol dening Muhammad Rohmadi Ratu Lisa. Sore-sore udan deres sak pol-pole. Kabeh banyu tumplek blek nang donya. Banjir bandang ora iso dialang-alangi. Tangis lan kuciwa dadi siji. Banjir bandang dadi siji. Kayu kalawan lumpur. Omah lan sawah ilang mingkari raga siji. Donga maring Gusti semende kitab suci. Merga jiwa lan raga naming bisa pasrah maring Gusti. Banjir bandang gawe sora kabeh manungsa. Ora sadar leh gawe brahala. Kapan meneh do eling maring Gusti ben iso manunggaling Gusti sak lawase. Surakarta 8 Januari 2026.